Piye montor garis siji-sijine plat nomere malah entek. Telat sisan. Butuhane yo cek akeh. Masa arep tak dol nggo perpanjang plat. Ki yen telat ngene iki iso diperpanjang apa ora ya? Berbodoh biasanya do akeh sing adol kok. Kita ora ono sing adol ya. Apa cek do duwe simenan duit apa piye? Pusing. Om, napa Om? Kok ketoke yo sumek men pikirane. Mas Susro, pripun kabare? Alhamdulillah kabarku apik Om. Ini ampe pun kabare. Tapi ketoke ora apik-apik, malah ngeluh gitu. Iki lho Mas, plat nomorku ki entek. Tapi aku ra ndedit. Nah, kira-kira perpanjangan ngene entek piro ya Om ya? Wah, ndak piro ki yo. Mau mbek rego montore malah arang perpanjangane Om. Ora rugi jenenge. Mosok to Om? Wis ngene pada jangan malah tambah ngeluh, iki jadi duit malahan jadi ngeluhne ilang. Lah pembok tumbas piro Om? Ya dajal tak cek sik berarti ning ngono. Oh iki barang api Om, kinyis-kinyis ki Om. Tak jajal sik wis. Oh, starter iso Om. Walah klaksone kok ini. Ngene weh. Tak bali 500 yo. Mosok 500 Om, kok tuku kerupuk wae. Ki motor ki yo perjuangan Om. Ki ragate akeh ya Om. Reme yo doblong kabeh ngarep buri. Starter double starter ra jreng. Klakson ora iso. Pajeke mati sisan. 500 sih bagus sih. Daripada jenengan rosok gor diobos plewu ya. Tapi yang regane semono yo kebangetan to Om. Aku tukune wae ngeri ya Om. Biyen iki motor sport ki Om. Cuman yo karang setahun itu tuwa, dadine yo koyo ngene kondisine Om. Wis semono wis bagus Om. Wis nek ra entuk tak golek liyane wae nek ngono. Bisa Om ya. Tak disian sih. Musro, ose to Om, jelu ngose. Kene rembukan sik, tambah-tambah sithik wis. Bar bodoh ngene ra ono proyek ndek. Terus ngapusi wong ngono ya ora ono lalah. Iki ana apa-apa. Nah iya. Telah serok mbek topik ini. Wah, beneran. Karan yo silaturahmi. Yes, yo. Om sik to Om, aja mlayu-mlayu sik. Ki piye rembukane? Tambahi sithik lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah. Ono acara apa Om? Kok kumpul-kumpul wong loro ngene iki. Yo. Iki lho Mas Bul. Motorku ki plat nomor entek Mas. Lah aku pengen perpanjang rak ndidit. Lah malah dinyang Mas Susro. Tapi ngenyangi ngeri Mas, 500 mosok padake gombal mukyo wae. Ngerti 500 sih. Ini wae awake dhewe 1000-an iki, Bul. Banget 500 sih. Bandar top apa? Wis ngene wae Om. Tak juta kok omongane bendol. Piye? Lah aku nang semono kan mesti ngerti anu to kondisine. Wis tak cek iki. Klakson ra iso, double starter ra iso. Terus opo? Remel kanan kiri ngarep buri yo. Jebol kok. Yo memper wis mati sisan plate. Yo nganu Om, masalah iki wong plat nomor itu Om jane Om, plat nomor iki entek. Lah aku ki sanksi iso diperpanjang apa ora? Kira-kira nih iso ora ya Om? Masalahnya Om Surok mau ngomongnya yang ngurus plat nomor iso tapi larang. Mosok to Om kondisi ngono. Tak cek ya. Napi tak bayar ya kok. Wis enter sih, Bul. Silu. Wah, apik ngene ya. Wis apik rak dol gitu. Tapi wis iso gudung ra Oh wis. iya kok aja ngapusi wong. Oke Om, 1000 ya. Tak urusane kabeh wis santai wae bocah wong polsek kok. Lho kuwi Om Surok, Om Gembul wae wani kok 1000 kok. Masuk sampean ket mau ngotot 500 wae. Mangi motorku iki kerupuk apa piye? Wis Om, ya Om, surat-surate iki Om. Tak tolong sampean wae. Iki Om BPKB ini. Oke, tak cek Iki sih. STNK ne Om. Siap. Wah, cocok iki. Tak transfer ya Om ya. Oke, baik. Wis ya. Siap. Wis Om ya.
Lah kok salaman mbekku sing bayar aku kok. Oh, Yo, makasih ya Om ya. siap. Tak gowo ya Om ya. Siap, makasih Om. Nggur. Siap Om, gombalku Om. Oh, yo, siap. Larang ki. Yo, Dol. Handle untuk motor murah, Dol. Yo, Om, balik ya Om ya. Ya Om, tak balik sih aku ya Om ya. Iya Om, monggo. Sabar ketemu nih kebul karo bendul ya. Kalah ilmu meneh. Iki bar kapusan saiki yo malah petisian meneh. Wis. Alhamdulillah untuk transferan 1 juta. Ya, tapi sesuk aku mangkat kerja numpak apa ya? 1 juta nggo tuku motor neh apa entuk iki? Wis payah ya Allah. Lumayan Dol untuk motor murah bar bodoh yo ora. Enake golek ke pembeli sapa ya Dol ya. Wis cangkut diputerke ora wis. Wingi ke Agar nyanyane dhuwur colke ngono ora wis. ayo wingi ke abah wi golek motor jajal tak teleponi ya Dol ya. Ya jare. Sopo iki? Beneran iki gembul. Keane rak diangkat-angkat iki. Ya diangkat. Halo, assalamualaikum. Pebul. Lho, Bah, assalamualaikum. Niki kula ajeng nawake motor. Jenengan kalau ini golek motor, lah niki kula gadah. Pripun? Apa? Motor. Nyusul, Bah. Aku bedelalah pas butuh iki. HP ketemu ning ndi? Nak purun ketemuan teng Gang Senggol. Ya. Aku tak rono ya. Oke, tak tunggu, Bah. Nggih, suwun, Bah. Ya. Matur suwun. Wes, aparanane pas butuh motor malah ngawani. Diarake Dol, cair Dol, abah wi gelem Dol. Derek ngenteni kowe engko tak kae 10%. Sik 10% gue apa enak ya. Wong ngombe ujrit we. Tapi kowe jek ndek utang aku kok, Dol. Biyen aku mbok hapus ya. Wis ra sedo 10%-e wis. Engko tak tukokke es we. Tak karepmu bul wis. Angger kowe seneng aku tak melu seneng wis ngono wae ra wis. Bul. Iki motor Bul. Motor iki. Cek apik-apik, Bah. Cek sik. Iya. Ketok ora enak, belekke. Di sini lagi, Pak. Original bar tak servis kabeh iki. Nak double starter koyoke rada ra iso, Bah, tapi ra apa-apa. Sesuk nak wis panas iso dhewe. Gerek mbok PM tok iso. Bengi jare ra ono sengenge. Gila langsung ini. Kayak kowe berarti ya. Surat-suratnya komplit toh, Bul. Kowe aja sekali-kali ngapusi aku lho, Bul. Komplit, Bah, wis tenang we, tak jamin motor iki sampean nganggo iki ketok ganteng iki. Ya iki piye, Bul? Plate mati ngono, Bul. Lho, tenang. Pun kula siapke. Oh iya sih. Surat-suratnya? Komplit toh, Bah, sak dus bukune. Monggo dicek Rin. Dalam piro, Bul? Enake piro, Dol? Wis ngene, Bah. Aku yo wis kenal sampean suwi. Wis bayar 7 mboten ana apa pun. Rugi kula asline. Ora keduren, Bul. Ngomong kenal. Tapi malah rego dhuwur kendaraan kok ngene njaluk 7. Tegelin kowe. Dijunke. Wis ngene wae, Bah. Balik ke modal kowe wis 6 juta wis ngono. Podo-podo sampean yo butuh motor, aku butuh duit. Wis ngene wae, Bul. Kowe kan ngomong cedak mbek aku lho. 4.000 wis tak bayar. Terus tambah isto bah. Bunga bedol kuwi lho, mesake nganggo tuku susu anake. Wis ngene bah. Tengah-tengah. Aku rugi sampean untuk motor. 5 wis niku pun sip niku regane daripada tak colke tiang mau enten sing nawar 10 soalnya. Ya wis lah, Bul.
Cuma kowe kakean double 10 iki tekan di cangkemmu. Ya ngono to bah, dol, air dol. Timbul sak gawe duit cash. Sak meneh gedine atusan kabeh, Bul. Oke bah, tak hitung ya bah. Ya, Limo, sip. Terima kasih. siap Nggih. podo ya. Nggih. Niki paringi plastik mboten? Iya lho. Mangke starternya niki nak awan saged. Iya. Jenengan derek pemetok pun. Jadi. Iya. Terus Oke, Bah. Ya. Aduh. Bawi ke motorku. Bah, Om. nun sewu nih motor kula kok saged panjenengan. Aku ki tuku arep gembul mau kok. Ono surat-surate kok. Bebas pinten, Bah? 5.000. Boleh. 5.000, Bah. 5.000 murah ya. Ah, jangkrik. Gembul ki tumbas nang kula 1.000, Bah. 1.000. Wah, kowe sing kapusan, nah aku ra kapusan. Waduh, cilaka. Ugi bandar ngene dihapusi gembul mek bendol meneh. Mayan to dol. Ya iya. Kandani yo. Dewi tuku 1 juta. Delala no pemutihan, enteke gur 300. Wis to. Mergane no program pemerintah dol. Makasih tok. Lah yo wong kok gondrong tok. Ora arti apa-apa yo, nduh. Mayan nak ana wong koyo dek deneh ngapusine ya rak yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat RW Channel dimanapun Anda berada, kami beritahukan untuk program pemerintah Provinsi Jawa Tengah, yaitu meluncurkan dengan pemutihan pajak kendaraan bermotor di tahun 2025 ini. Adapun program ini diluncurkan yaitu untuk menghapus denda pajak dan pokok wajib pajak dengan ketentuan yaitu membayar pajak di tahun berjalan. Program ini dilaksanakan mulai tanggal 8 April 2025 sampai dengan 30 Juni tahun 2025. Untuk itu kami menghimbau kepada seluruh masyarakat RW 02 pada khususnya dan pada umumnya untuk seluruh masyarakat di lingkungan di wilayah Jawa Tengah untuk memanfaatkan program ini dan bisa kesempatan yang baik ini kita manfaatkan bersama. Dan untuk itu di tahun yang berikutnya kita sudah tertib pajak, semua berjalan pada peraturan yang ada. Terima kasih, sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.